buat Pak Tukang makan siang. Biar crispy. Caranya biar crispy begini ya teman-teman. Ki menunya hari ini makan siang. makan siang. Gawe maem siangnya ki buncis sama cacak. Tahu kuning, tempe, terus kopi ini gimana sini dibawa naik. Terus iki nasine ya. Jagunge bapak gung garing kayak ora nek panas pisan. Ganti ngarep dhuwur kayak bapak. Sing kene wis selesai. Tapi kayak bunderane kurang ombo. Bunderane iki lek ndudohi ombo nek video, tapi aku mulai sekolah mek cuwilik kae. Gawe tampah kae di ini. Jajal munggah Mambengi kudanan dadi kaya ngene jimbrek. Berantakan. Dawur ya tibake Pak Teh. Pirang boto Pak dhuwurne? Pirang meter? 6 boto. 6 boto. 1 meter lagi batik. Oh, berarti sesuai sing ngisor. Di omahku guys. Omah cilik iki. Sementara lek babuk deneng kono iki. Mas sampean nggo cetok pisan, Pak. Bapakku kuli. Nyepak-nyepakne bapakku.
Jenenge kok kosok kok ya. Kan sak diusung ngene kan. Kilo, Pak. Nggih. Kedile ora. Munggah kon jero. Apa, Mak? Pasar arep batakone entekno. Ya ampun. Berapa meter toh Pak munggah iki? 1 meter. Enggak, dari bawah sampai atas loh, pirang meter. Sing lho. Kau lemah sampai kau dhuwur pirang meter? 4 meter. Atasnya 4 meter. Lebare. Nggih, Lebare enak 10 meter ya, Pak? Lebare enak 10 meter. 7 kali 12. 7 kali 12. Ora. Wes pernah lu kowe? Heh? Lah iya dibarakne ora kok takon enggak ki piye to Bapak iki? Iman nek uncane piye Pak nduwur? Nek uncane piye nduwur? Lungan. Alah. Setengah rolas ke istirahat. Iya Pak nek ngomong. Wah lah kok kene kena ta. Wes cepet ya Pak Dik ya. Dhuwure wes. Lah
Priyo sing kulon barang Pak Dik. Bapakmu barang ngempung ya. Iki memang awas lalaran belas aku. Iya kok Brambang berat. Pak Dik, sing kulon barang ya di dhuwurne. Iya. Lah piye sih sik? Enggak, kan modelnya kan jarene kan sedane ngene, Pak. Ngene apa ngene? Iki empere. Lah bensinnya rene. Bapakku di kayak gambar ramanut gambar. Pak Bapak, Iki durane iki. Jadi murah ate klik. iso ya, Mak? Woi. Nyaw tak kai. Kurang, Pak. Wes. Wes. Kurang cilik wi. Titik wi. Kurang kandel iki. Sendang. Wah. Lagi gane lagi tuh anak orang-orang jontong. Oke. Maksudku ki semene lho, Pak. Bunderane iki. Ini ya. Sing kono lek kene iki aja dibuak ya, Pak Dek. Bunderan kuwi. Aja nyapa. Iki kene mek separo ngono. Kan ki setengah lingkaran toh. Gampang. Terus kok dikai kaca ngono lho, Pak. Dadi kaya bulan. Nggih, taruh mriki. Ada separone. Heeh. Kaya bulan kalau terus pinggir iki dikai lampu. Jeng apa miring ngene apa? Kencang ya. Iya mirip rene. Bareng kaya wonge no. Dengkaan. Setengah lingkaran. Iya duwi gimana? Tapi kegedean lah. Enggak, ya semono kuwi. Maksudnya iki gede Oh, duduk. Kok iki lho Pak Dek. Sing kuwi iki enggak semono kuwi. Iki apa Bapak ki? Ini ya tekan sing ngekon lho, mulai ukuran ya sing ngekon lho. Ya sing kan aku wae. Wong ini iki pisan malah apik lah. Lah iya. Yo separuh tok apa kae kowe ukur tampah. Tapi ke rumah aku tampak gede ya Pak Wisan. Iki sak tampah ukurane tampah. Wah, sermu malah capil. Iki lek gede pas tengah anu. Ini ada titik-titik ayam. Ngono yo kan panel lor apa-apa katane. Lor crash. Oh, ngene. Jadi kuwi malah digawe separo ae. Enggak, separo ki depan iki lho Pak. Ini gede. Jaluk iki aja semono kuwi. Bulan mangga ono kan gede to. Heeh. Setare kok, Dik. Bulan dipangan apa Pak Dek? Grahana. Bapak lu tak dudohi nek HP lek gedhe kok Kuwi iki ukurane selain kuwi iki. Bapak ngekeki ukuran nggih tanpa. Kuwi capel. Sini malah capil. Kurang gede capil tanpa. Nyilih nek kok sak ngono, kecil ora mulai kelas. Sapa Pak Dek gawe kuwi? Aku. Dalam. Iya, sekolah. Blangkong isuwi ya, Dik. Iki ngalor ngidul mek nggawa. Kuwi tasku nyapa mau pakai. Enggak kan gue.
enggak bisa. Lah wis mok pak ya enggak ganggu. Terus ono gek ning pasar. Sampeyan kene yuk. Mama Mbak Sip. Kini malam sore aroma dimasaknya mie nyemek. Mie nyemek. Mie nyemek. Mama Mbak Sip. Enak le. Mama para roti ya? Kok digigit? Mbak Siti bidal jagung ya. Oke, aku apa? Pakel. Enak aplokat lho Mbak Sit. Nek arep mateng. Separuh wis tak maem gari separuh. Ndek meja. Tak tutupi warna hijau kayak mau. Meja pawon paling ana gula, kalau enak. Enak iki, arep digawe wesan. Apa Nek endi? Heeh. Aku mau lemak pas resiki ning kene. Kok enak aplokat to tak jupuk. Darah wis dimam, enak semam. Just caca apa wis habis paling. Sarap jajan ya. Sembayas. Nek meja kalau roti. Rotimu mau semak parengnya Mas Bintang. Maman. Paku. Kae bab tak kon anu. Bapak kan tak dudohi videone sing omah ngarep enek bunderane ngene to, Mak. Langsung, oh iki tan, tan. Oh, cowek. Garing, Mak. Kono. Dhuwur. Karo sing kono barang tak kon ganti, Mak. Sing cuwilik kalau. Oh, ora nyapa kaya gereja. Saiki modele ngono kuwi ya. Apa, Pak? Sapa sing nyileh, Pak Dik? Di sepeda ini. Ora enek sing nyileh kok. Nek ora lali sampe nek nyeleh. Wong bendino nganggen ngatur di keretaan.
Biyen nang sekolahan pinter gambar Pak Dik. Gambar wong wedok. Belah ribet. Gambar wong wedok nek pantai. Kilo. Wis ae. Walah. Sepeda. Dihabisin nih. Habis maem duduk. Enggak oleh babuk. Nah, tenan toh. Ngerti. Omongan. Enak Pak kamu bane? Iya. Ya? Pak Dik ini apa, Mak? Masuk. Murah toh. Ganti roti kan. Membuat bulan dipangan apa Pak Dik? Pangan gerhana. Pangan gerhana setengah lingkaran. Dolanan radio nyanyi ya kadang tak garani tas dingge ada duit ndi sama tasnya kita nyanyi ya karena Mbak Rika ngetan kok duitnya ngendelok pasar malam. Kok rata enak pasar malam ya Mak ya? Enggak, tak tunggu mobil Pajero. Mobil Pajero, puh. Cita-citane pengen tumbas mobil Pajero. Yo kerja sik kana ning Jepang. Artinya apa? Ning Jepang ya. Yo kerja sembarang-barang. Aku tak jadi hantu. Dadi hantu. Yo wedi. Apa tak cilik? Dan aku kan lek jadi hantu kan ya cilik. Terus duitnya nggih apa lek hantu? Hantu duit enggak tuku mobil Pajero. Puh. Karo apa neh? Kalau omah tingkat, Terus. kalau tuku iPhone, Puh lek aku. ah, Lah Bu Intan. tak tumbas nih mobil Pajero kembali iPhone. Ya, terima kasih. Ndi. Ndi. Oh, kerja. Ndang kerja. Oh. Dong beyes sampai bibire melentong ki kaya ngene iki. Iki kok kean beyes.
Dikurangi loh ya Mbak Yese. Rara nyelot gede wajahnya ganti ya Mbak Sid. Iya pak, Ganti kayak Ultraman. ganti putih ya. Putih apane kayak ngono putih. Jadi ganti putih mak. Putih apane kayak ngene iki lho. Mangkane to, secilik ora tumbas-tumbas lipstik. Aku pengen Pengen kaya sapa? pengen baca SD. S SD ya ora oleh. Nggih lipstik terus nggak cocok ki. Pakai sombo. Sampai siapa? Sombo pewarna. Lipstiknya Bu Intan kan masalah ning endi? Itu aku itu tak salah tas mobil sing enek sing warnane cangklongane coklat. Nek endi saiki? Entah Ame arep ngaduh aku lipstik. Lipstik apa? lu kapan ulang tahunnya? Ulang tahunku pas tahun baru kemarin no. Ya ibu tak ngatur. Ibu Ame arep ngejoli lipstik Wardahku ndi? Ndi Wardahe? ibu orang duit. Nyapa ibu sing ngilangin sampean ya sampean no manjing sik kono. Manjingnya apa? Unduh lombok nembaon. Manjing ki ya kesel yu, makane aja mbeyes sae. Lah lipstikmu mereknya apa to? Abal-abal. Lipstik apa to Mbak Sitrara kok iso lam? Ngono yo mok tukokne. Marai sakit aja lipstikan no yu. Ayo. Lah wong skintifikku lho. Tinggi wedaan demblok. Kok bene piye? Ugung mak sik rodok nanane to. Kelak dikai salep main beris. Mak tukokne salep biru Mbak Sid. Enggak mak tokne? Kok enggak mak tokne ora ono. Tok noneh ben ndang mari. Nek ndi Mbak Sid? Apa tik?